Anggitan Dedalan Pring. Karya Muhammad Rois Rinaldi. Kelawan nyebut asmane Allah kang welas ing dunya tur kang asih ing akhirat. Isun nganggit niki dedalane dedalan pring kangge ngewuraken malih barang kang den kedik wentene lan kedik uga wong sing rupiah sedereng melebet esun aturaken niki tetembang kangge kekaprah lan bebungah. Sandang esun sandang saking pring damel rokala lan caping nyawang ebung nyawang pepiring isuk muluk ning amen gading sesambele oge sambel bung sesarengan ngeriung ngerubung bocah-bocah sampun nabuk kokol damel kupuk boten pati ekol. Dulur-dulur isun lan nasib singilari dedalan urip napik susah ati lamun wedi lan semen boten ketumbas kangge ngadegaken geriye uga damel tetabuhan dolanane bocah-bocah sembari jangkungan lan nenembang. Andike bakal metuki malih ning Tegal sing boten derbe pekaya pring gajah kangge tiang lan pring ireng kangge griye. Lamun andike sepuniki nandur tandure kados nenanduri wong becik maring kebecikan sing mateng pringgatos cukule lamun dede saking nenandure tangan kang wenang lan boten gamping dipademi lamun sampun cukul tekang duhur tingali ngeburi keperipun buyut jangga wareng rupiah urip kelawan pring seideran kampung griya wong sengen 6 ping 6 ping 8 pring malang ing jero lemah lan watu cukul seberapat depe adeg-adege saking pring genteng welite disindet kelawan tutus kampung-kampung sing seidere ditanduri pring lamun sewaya-waya
dirawi petake griya boten rubuh lan boten diaburaken angin. Sing matek, sing rubuh tetanduran pring, boten keseret banyu rop saking kekalen atawa segara. Sing matek banyu ngerancap tetanduran pring lan boten rungkat senajan digeguwek lindu. Boten bakal lemah dados lempung tumeke kampung ilang kerem. Sing matek tetanduran pring oyege nyindet lemah, pring rubuh kari disasap duhure, cukul malih lajune kados cukule kebungahan bocah-bocah dolanan. Prang pring sebulu-bulu gading, gadinge Cina perang, perkutut encang-encang. Prang pring dulur-dulur isun wong tua bebadean, celek dipangan, tua dikelani, celek ke kelambi, barang tua wawuda. Puniku bebahdean, tanda kangge wong sing ayun manget. Setuhune pring sedadose, pring bangket tidamel amben, dilinggihi, disarehi, ngan alite ebung bangkit dados sambelan atawa dikulup kelawan barang-barang rabek kangge dahar sedinten-dinten. Kerupuke uga kerupuk ebung digoreng ting melinting ngan diisungi uyah sampun kaprah. Ebung boten ngandamel wareg, sing matek saking matek sampai balung antuk faedah. Nape kelangan lali ngilari lawo waktos dahar, senajan esok iwak ngilari iwak susah. Tandure pring kados nandure wong maring pari, dipune sedanten kasab wenten ning berimah. Berimahe sampun adem, luwih saking aup-aup, pring nyerep panas srengenge, kebul lan ambu-ambu. Sampun uning sedantene pring niku dados senjata pejuang negeri Banten, kados sejarah sing wenten. Ing sios waktos boten tebih saking dinten akhir Kesultanan Banten, seperantose Surosuan diobong, Nyimas Melati, Kasyifa, lan gamparan wadon-wadon sing direkepi ing dalam babad, ngedrebeni tongkat lan tombak saking pring kangge ngelawan Durna Belanda. Niku barang sampun diuningi kata-kata menuse ngan siyos senjata rahasia saking kembang pring nori, mahkota tusuk konde sesakten wong wadon-wadon Banten, dados tetengger kang jumenggreng. Kelawan muji Pangeran Isun saking anggitan dedalan pring, Isun nganggit niki
dedalan pring. Sederenge uluk salam, isun aturaken tetembang kangge pepeling sedanten badan. Nanging nangkung, lamun siji pring ngelonjor, mundur liwat dalan liat, mun telung balet melonjor, mantuk napik wewanian, nanging nangkrung. Endahe pring tua bengkok, kangge nampi pring enom, pajek sepajek patok, urip dede kados dehem.